Yo, tiga balik. Lagi enggak kelas terus sama enggak kelas apa enggak kosong lagi. Wih surat panggilan atas prestasiku di sekolah mah. Prestasi gundulmu. Loh, di sini. Kayak ketahuan main dadu pas jam istirahat. Iki surat ke-10 lho, Le. Selama aku mlebu SMK. Iya mah iya, aku ki lagi mencari jati diri. Jati diri. Kalau kau jati panganan. Mbok sekolah sing temen. Ben sukses kaya Mas Melo, Le. Iso kerja luar kota. Sekolah rajin, pinter, aneka-aneka. Lah mergane tomo ki urung nemu jati diri mah. Nyatane apa mah? Kedisen nganti saiki ora tau ngabari wong tuwa ning omah. Ya wis sak karepmu, Le. Sepenting sekolah ngasih lulus. Mesake bapakmu lek golek sandang pangan. Omong ro kowe lho, wangsulan ae, marahi tinggi. Iya mah, aku nakal ngene iki, tapi aku duwe harapan jika suatu saat nanti aku lulus dan sukses, aku gemati wong tua mah. Ya ono gak masuk sekolah, buktekno janjimu nang mama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sik. Kayak kan papa. Pa. Wih, kok ae koyo tai. Sik. Wah. Moyo iki. Pa. Wih, kok kowe iso ngomong? Aku dudu bapakmu ya apa ya? Sik yo. Iki lho, ana boyo iki cekelen sik. Aku ki Giono Deboyo. Aku yo ngerti. Iki lho ana boyo tenanan. Boyo tenan to, Pak? Kena cekele. Nah kadal ngono kok. Kuwi ning kene sajane ngopo Jipak kok ora ning pasar ki? Ya wis ngene iki le. Larek yene, rego iwak saiki larang kok. Yo golek nang kali ngene iki, sekirane soleh, yo engko langsung go nang pasar. Lah, ngono to, Pak. Ya wis sak berangkat sekolah sik. Ya wis le gak mangkat hati-hati, papa tak kerja dulu. Ya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sepurane ya Mah, Pak, yen aku nakal, tapi bakal tak buktekke. Suatu saat aku bakal sukses lan gemati wong tuwa. Ngotomo. Pengen ditole. Pamit dulu ora mulai-mulai. Kowe wis sukses apa urung? Kowe anakku sing paling rajin, ra neko-neko. Lah kok lali karo mama? Giono pun berjanji akan menjadi orang yang sukses demi kedua orang tuanya. Namun sebaliknya, Tomo yang berada di luar kota kini larut dalam gemerlapnya dunia luar hingga lupa kepada kedua orang tuanya.